Dosi kali anu sapa? Alah. Mula-mula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Nah, terus kula nganger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digel. Tobat. Lah terus piye? Iki kok jenenge. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, terus kula cemplungke teng nggen bilasan pertama, ember pertama, plung ngoten. Terus kula uceke meneh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi pen munggah. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Nek nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyoba ora gelem. Wus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Heeh. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Imenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Mas Tuhan Sidem Awik Mas Silat Meriwan Jagat Karuna Sirang Dondo Kawisaning Disana Sono Sinawung Mangono Gusti Masih Tanten Lambai Buddha Jinantur Tutur Katiro Tulat-tulat Ulat Dinggalatyo Minun Sitana Kono Pramiskara Karana Buddha Ing Jaman Murya Pinati Taming Lalata Mangke Kapasan Ing Gumito Tanggungan Ing Pralambang Matumbo-tumbo Marmo panggung sang Nurwanggata sepedyar dumadining wayang Purwa. Purakanipun mulinaring untik basa dengan gunawan sira-sira ninarasaya karaos. Kula jari rohan rasawani ruhin diri prasana mangsa rumangsani lir jalma Wilukaca. Jarwa Wajrayakup Cahan Carita Bejewis Gumelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Garemyan Kartika pinuruba Kudrating Kawasa. Salira Triyangi dari Bawana purwatekan dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi hindu sarta abad. Ketukulan kangkar temangkar kosi rambun kaya Jawa Pating Krembyan. Dadi padanging kutu-kutu malang atoko Brondana yang Brondaya dadi branaan kang puri jalan. Padang tramangan hari sang Bang Rawi ingkang asam merbawani jagat. Mungkin jagat wetan dimunut-munut. Mungkin hamrane prabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilat bilato bumi.
Saya dangu semono sang pangarko katur sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kaperbawan mari sang Hyang Kasanta Talang dulu katon ijo royo hamangku gunung ingat biru moyo pucuring gunung kini melan gendanu kasir yang Prabanjana unggat unggut nganti kaya gunung ngaku konego Talwa tapis dangu soaing kawu dasi Jenderal sang upaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tangan pedete sinang bisa sendolan sesindenan mikul garu kune anggiring rojo kayane samono pirembagan somoro wangi sang pangarko saya dangu soinggil katus narja katus katon mulok demingke berapa-apa lur itu wetan kulon Sunare jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwun parang dritatan ana madani kekuwun raja ing Astina ing Gajahaya ing Iman Benawi ing Kuwu Jambala Parwa wis kondang negari Kemanjang kunjung pasir pamukura Jinawi Gemah Tripakarta Tata Turaharja Dasar negara gedhe bore padang jagat dhuwur buku setur padu kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wae panasta wisarane ngadi praja Astina menanging capna dosa namaning sang nata dosaraning 10 pamawas mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya sang Suyudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Jaya Pitana ya Gendari Suta ya sang Dastratmaja ya sang Gurupati ya Prabu Tripamangsah ya Kurawendra ya sang Nata Prabu Gandharya dalam mengaling berguna ngagmetan ngendak maning jalma luhur tatanan kulon pilandhap lan kastring sesami entong kinuluwing jajan luhuring keprabon sadaya mangke tala pedhete pinunggal kang kawicarita terus aja sanata paremos tinggil brapro tulungkah bampar kang pinanipun kencana pinatik sesuatu warna walane babut permadani sinebaran sari kongas binandawi tulis sacepat kasturi Jenab sangganing Prabyata manggung tanggung Jaka Pawara ingkang sami ngampil pacraning keprabon banyak dalang sawung kalih katras dipanggo kang samarukma kinebutan naring manyu kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan babar dumugi pangaraan tenggene kanggo dinasara sipat kamanungsane Pandhawa Sang Hyang Bathara Kuwira diwaning kesugihane Jawata binayang bayang sangganing Apsara Apsari Bangun pengpasi baling berwadya bawa Murah para kamura Megambon melabar Ayah samudra datan botepi Diwatatan kandung sangganing peranungan utungguling Praja Astina Kanggung sampun kemarin ngerbapeh pindha saka mekarangan sepi janggut teken dodo Mabuka Susi Astawa menika warnane nindya mantir muka pasaning praja Pada dalam ing malasa jenar Rekina patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Trigantawati Ati harus ingin mengerahkan ujung marang para Praja Astina Pandhita Insuk Kelima peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana Pandhita Buntas Kawri Siti paningal sabarang pangandikane dadi Purta kundang sekti kalintang jayaning perang mula tetemu kalamun dados guruning Sang Hyang Parasata Kurawa Pamungkasing pasiban kadang mutus saturing tirta Raden Harya Kartamarma pemimpin handher mlabar sanggari para naga sami gandeng pasisiran jejel riyel prapot pepet pipit prasasat atopan dengkul datang kusula babut kadang ora sebo alun-alun rambutan gendera runtek umbul-umbul kekiter bangen bani wayah imun mong selabu kaya negara punjo jamur barat mong sorendeng tumbak ing rangampu jati ngarep mong soretiga kawan gining mangkik abdi nara bidang permanem tanawa bana ing malang alisik matan kegodongan kang mengubah samirana datang lampah tiga basa mong suarane meradunggo menyang-rangin niwapangi ing paranggana akari wasri madani masiwakan Bapak sakuling mangke kawis tinggal rawipun ota aguni mandura
Sanata Prabu Baladewa kalih gajajar kelawan Sang Duminata sigra merwani pangandikanata ngastuna Prabu Duryudana kemawon menawi jeneng pangandika Sanata ngastuna ing dereng kababaring lisan sembaniring ulung kapurba risang murbengrat
Srutenon Wing Pasewakan Pusana Maneka warna Puspitang Udana Yang Banjra Sawarukma Ranggeng manik ora wata Prabanya kangso merat kemarin tejo sisiring pati Indo kekandamre saparan mangambar ongas
katinengkang awan sapa Sireng Prasurama nyangkan wacanaka dulur narada paman bojo jenar ayun bajake kagiat pakenirasi paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman patih Arya Sembuni kawula nunggir anak Prabu sagantung gurawalan pangampunipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kuping kunitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemaras sanggil lan tersabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula mukmin paman Arya Sembuni nggih kadibaran hangrisi paman ingsun percaya menawa dadi badal wakil ingsun Pranoto Toto Rakiti negari Ngastina para diage matur marang panjenenganing manira paman patih Arya Sembuni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madya Pada Prapting Delan anak Prabu Duryudana menawi paduka dangu bab Toto Rakiti Praja sedaya boten badhe nguji mani para kawula sami sayek saengga katya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi Pedrut boten kendhat anginipun sami gegelan enolah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok unca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandheng nonggil kawula mukmin dadosaken supa marwata suta sing manah boten langkung pakaryan ing utama tindakna selawasi lan kaprayogakna angrisi paman ngadhep ngarsane manira sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu namung derenan sak sampunipun keparenging bapa ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina kula nampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakna anggen sengandika lenggah paman Arya Sembuni kawula mukmin sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan nggih anak Prabu Ngastina bapa prabandurna bapa ing Sukalima sarawujeng andika bapa premban katuran karaharjan rawujeng andika bapa prembantur ing Sukalima bapa premban
saka swala sila bertobo swal timbal sumrante hawala nuwun inggih Nger tansah pinanganganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodara sowan kula niskala namung marang ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina Nger anak Prabu Duryudana kula tampi amawahono kasantu saning lair batos kula Bapa remban boten langkung kasekecakno anggen sengandi kula enggak kula naknan sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Bapa ing Sukalima Nger Bapa dene sira Dimas Kartomarmo prayogane ngrisi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Bawudo Loro Diwoji sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung marang kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap foto paduka Gusti kula ingkang sinuwun datompo siadiatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestu nuwun Kakang Tampanono kula punika jimat paripin dayan ing kasantosan lambatan sangganing pura kadang ingsun kang padha gandeng sepo aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo menapa sampun paduka dawuhaken kula pundi dadosa jejimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ngastina Kanjeng Prabu Duryudana Dimas Kartomarmo karya bombong penggalipun Kakang Yayi Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Prabu Mandura ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap foto paduka Kanjeng Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura jagat wasisanipun Bathara Wayah kula jagat Yayi akarya bombong raos sing manahipun ing Koko Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina asung paseganipun Yayi sampun kula tampi namung kosok wangsulipun ingkang raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngastina Koko Prabu kula punika jimat kula cancang bocah weni dumawing minjang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina Yayi saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana dene kula wantun hambayongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Semban kula tuwin paman basa jenar ya Bapa Penemban Durna ing Sukalima dene dinten sakmangke dinten sanes dinten pasewakan ing dene kula nglempahaken para sepuh wonten madyaning Datulaya kula saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa kados wigatos sing pasewakan mugi kepareng paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang rayi Duryudana Prabu jagat wasisanipun Bathara Wayah jagat Yayi estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka kados mekaten menika jernyatanipun ingkang Raka Mandura menika nggadahi kewajiban menapa dados pengayomanipun kadang-kadang kula sata Kurawa mila menawi tumunten katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalaning wanci rina radyaning wanci ratri ngraka boten badhe suwala tartemtu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina namung gandeng ngraka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina boten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung wiyosing pangandika paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ing dene keladat ingkang sampun semanten ingkang Bapa kepatihan nggih kepareng kula nedya ngangungaken jonggone ningaken karna ngastuti dhateng Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa dene madyaning pasewakan benten keladat ingkang sampun paduka nglampahaken para sepuh monggo kula triambabarma dhateng ingkang Bapa ing kepatihan nggih semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima nggih ngantos kadhe kula jangkah-jangkaos pados tinggala prapta wonten negari Ngastina madyaning Datulaya mriki mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing Bapa ing Sukalima kejawi namung enggala kula nampi Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa negari Ngastina kedatengan parang muka menapa badhe ngrembak babakan Kanalindran tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina monggo kula diambabarana ingkang sejati
ingkang bapa ing sekolah menedya ngangrungaken jangga lingaken Karna midhangetaken sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana wong rambyang ingkang Urwang Candra kata Hinggas katu umat kabyatanen siwakan menika kula boten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang ngerayi utawi ingkang putra Duryudana. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten. Namung sedaya menika kula wonten salebeting manah dangu boten kiyat. Kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing mapan wonten salebeting kedaton inggih menika pun kula warga kula ing makepokan galemenipun Yai Ratu Banowati wonten wikados menapa dening Paduka paring dawuh mekaten Yai Prabu kula Prabu sampun wonten tigang condro menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kaliyan kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos. Monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika prameswari negari Ngastina. Kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun ladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin nanging sampun wonten 3 sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ing batos. Ngladosaken menapa kemawon iki dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten wonten raos bingah wontenipun namung raos ingkang boten sekeca menika kula kraos jenenganipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun kula boten momokal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos nuwun sewu. Menapa wonten pamrentahipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati Yai Prabu boten saged minangkani tinuntun andadosaken kagul kogelan penggalipun babar pisan boten. Persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati. Mekaten Yai, menika jagat sampun dados paseksen. Ning sampun wonten tigang condro menika anggenipun ladi kaliyan kula
kula matur wangsul wangsul boten lahir batos setunggal minggu menika kalah sajaipun saya ora lahir batin. Kula member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe. Ing atasipun kula menika Nalendra, kula menika nglakoni mapan Nendra boten sareng kaliyan pun Banowati pendak-pendak kula jejeri. Tartemtu malingos nilaraken dhateng ingkang rayi Duryudana. Prabu wonten dawuh. Menawi dangu-dangu kelampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam padang. Menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayi Duryudana. Kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyandhing kalawan Yai Ratu Banowati awruh kula entengaken pejah kula. Kula entengaken patinipun Duryudana. Menawi sakmangke Yai Ratu Banowati estu-estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat wasanipun Yai nuwun pamunten. Sampun lambara tebih penggalih paduka kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yai Ratu Banowati. Jenenganipun ingkang Mbak Yu menika winengku garwa ingkang Raka ing Mandura. Mila kula menika ngertos lagak-lagianipun Yai Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabukten bilih sakmangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten padyaning pasewakan. Jer wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lampar menika mangke badhe bebangri dhateng asma paduka. Tanpa panjenenganipun namung badhe nandhang sastra wirang. Namung menawi kula petang dhewe kula menika boten kiyat. Pendak-pendak kula lenggah. Madyaning salebete kedaton kula menika ngadhep kaliyan Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten menika wangsul wangsul sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika rak namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos anjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangandika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita, ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumunten badhe tresna asih dhateng guru lakinipun. Ora Bu, sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya namung semanten ngantos dumugi kalgan menika menapa ingkang kula awri wonten salebetipun kedaton Yai Ratu Banowati boten benten kaliyan adat ingkang sampun kelampah. Piyambakipun tetep boten purun benajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Paman wonten dawuh. Paman Haryo gadah pemanggi menapa ing kedah kula tindakaken. Aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan boten saged nunjuk atur. Ternyatipun menika perkawis panjenengan upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi kula menika namung abdi, kula menika namung patih. Menunggu dados lidah sinambung pangandikaning Nalendra maranata saking para kawula negari Ngastina. Menawi perkawis kula warga kula nyuwun pangapunten kula mboten saged derek rembagan perkawis kula warga nggih mboten ateges kula wiya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten. Namung kula menika ngrumaosi jejer kula sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedaton negari Ngastina mangke mindhake ninten mboten prayogi kedadosanipun. Paman Haryo mekaten nggih. Oh kula wonten dawuh nggih. Kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu. Ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan kelampahan ingkang nyandung ngrimpet tumrapipun tiyang mangun bali wisma.
Botuna kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun Bali Wisma mawon bebayar menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampahan ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten. Tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampahan ingkang sakmangkinipun minarya dados pacuban paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen paduka gadhahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kaliyan paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan gadhahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampahan menika sampun ngantos dipun penggalih. Nggih. Menika panodi tumraping Gusti Mahanasa. Menawi samangke sampun lulus sanget paduka nampi pacoban menika kala wau, kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kaliyan penggalih paduka, caket malih kan paduka anak Prabu Ngastina. Mekaten Botuna. Inggih, menika saran kula. Supados paduka anak Prabu keparenga sakmangke ngremaken penggalih. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung. Sampeyan Nggih. garwa sing ngendi? Sing keleke papat nika. Nek meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye. Wong nika ora iso omong kok. Sampeyan ya ora piye-piye. Ah niku lho Cepate. Kula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebokke teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mengane. Anak Prabu menika nggih menggalih menika kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten nama. Napa niku? Mokal. Mboten nama mokal paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeteng kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saroja Pinangun, anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kaliyan ingkang garwa Dewi Banowati. Nggih. Mula nek siji nesu, sijine mesti bingung merga ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek siji nesu, siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh, Nika panjang nggih kedah mekaten menika lelampahan kedah sinandang. oh ngaten nggih Kakang. Nggih. Mboten sadhi penggalih banget-banget, ora sadhi pikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ingkang garwa mangke tumpangsa lho. Tumpangsa nggih, mboten tumpang tindih, tumpangsa. Tumpangsa anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula, ngantosaken gesangipun para nayaka lan punggawa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangatanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banowati, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa iduping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Nggih Botuna, matur sembah nuwun. Nanging manah kula boten jenak. Digawe jenak. Boten sekeca. Digawe sekeca. Samenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Nggen? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalindran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun penggalih menapa? Sing jeneng dimengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresna ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresna banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Wong lanang model apa? Ya, malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Cek Mate nuwun sewu lho, wong urip ngalam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik sih omong. Sampeyan niku di dawuhi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Lho, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jenenge omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak Prabu Duryudana niku kebangetan le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru karo Nalendra sanesipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru karo Nalendra sanesipun. Kok tiru karo Nalendra sanesipun? Nalendra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal.
Kalih dosanipun pun garwanipun boten setunggal. Sinuwun Darawati menika 3. Lho. Rukmini Setyabama jebolan SMA. Jembawati. Ora apal kok. Lha ngaten lho. Nek cara kula ngaten. Kula mboten saged menawi kedah kados mekaten Bawaduna. Dipun saged-sagetaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun 3. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang nek Nalendra kok bojone siji. Pun sewu. Sama nyemoni kula. Lho mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya mung siji, mung Irawati tok. Nggih, niki mboten kalih sampean kok. Niki kalih anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampeyan mlebu perkara bojo. Oh nggih sampun, mboten sah perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngonten apike pripun? Apike bojo pancen siji. Malik kok gampang meneh. Nami kari Malik kok angel. Malik iki rada rono, terus Malik ngoten. Ami Malik kok kangelan. Anggere didesuk rada minggir, terus li Malik meleh engke teng tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Duna kok omongane sak penake di sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Soto Lima tur pendhita Kundang. Manyar-manyar. Nggih. Kundang Manyar-manyar. Tur dasare sampeyan niku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyelek. Gah. Kula nek awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun waton omong. Nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra, lenggah sinuwun mandura, sedaya para raja nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih Nggih pun kenapa nggih? ora wonten dawuh. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pituwuh supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banowati Hiwadene ngantos dumugi sak mangke kula boten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banowati. Nyai panjenenganipun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagul kogelan penggalipun. Mangke menawi sampun lerem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kaliyan paduka Kyai Prabu Ngastina. Sikra-sikra yang permana kanca sikra ngraken awang sesangka marwa sing sang katriku ngulung mangrembak ing wadya Kota kura reka kiri-kiri nanggono magawe gelar Nalika semanten dereng paripurna sami Bawajana kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadireng Adining Diahayu Banowati mlajar-mlajar katebian mangono pangutas maringga tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sowan Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok tengkletak. Nuwun sewu kula wau beto radio.
gapukane ora bener jane ngene iki. Kenapa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Ki Agung pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang suwun kula sumerepi menika kasunyatan nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katepian piyambakipun mancing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun Jagat Dewa Bathara. Prabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun emban menika. Nggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun liya piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban wonten dawuh Nisya. inggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora sak wadul aku mah. Prabu kados pundi lho. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mengko kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe doro. Aturipun ban menika mboten badhe doro. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katersanipun Duryudana. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke Yai. Istana. Mahaprabu Duryudana ndika dhuwarining sun Werkudara kula ngertos kados menapa kagiat penggalih paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel Sunggawa nggih. Kula trimut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tu melampanipun negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih mban wau? Lah, ra tenan ta. Oh, jane kula mau ajeng matur kaya ngaten. Nang mergo kula niku njaga karo penggalih anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalihipun krana atur kula. Ning jebul nyatanipun kados mekaten ta Dipati. Niki wau pun kula tonton.
Nganti premana jati netra batin kula weruh gribete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng ning kula meneng mawon. Ning kaya ngoten kuwi iso wae. Anggene wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya ning ora dadak pamer kaya ngoten. Sampeyan iso omong kaya ngoten iku mergo sampeyan entuk ngrungu emban laporan kalih Sinuwun Ngastina menika kala wau. Mboten, pun kula pun weruh. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong kudung sarung menika nika. Ajeng kula lake kula ora wani wong nyatane kula ora duwe wewenang tumraping taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti. Kula ngertos. Nadane dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Training. Nggih. Kalih nggih sarung dhuwur siran niku dicandali kacamata. Oh. Kacamata cepleng siji. Oh. Nggih. Cetone wong lanang. Ning kula ya ora wani aruh-aruh wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangkas tumraping negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusi ku karo wong lanang sing jodhok enten taman Kadilengleng niku. Wah. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Barang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalipun Bima merga Dewi Banawati sampun telung candra menika. Sikapipun Boyo sing nganggo basa sing apik. Iwas apik-apik iku doradong. Wong niku undha-usaha Dewati. Oh, nggih. Sipatipun namun boten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing priya bersarung menika kala. Apa iki sing dadi jalaran? Ning kula mboten wantun matur. Lah bareng ngomban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banawati nyingetaken piyai kakung wonten ing Patenggan. Lah rak tenan, ndara dasih. Waduh. Ndara dasih niku napa? Angge ndarane asih. Mriki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok men ditandhike sampeyan sing sastra patri. Las cengelmu iki, Pak. Ya ampun nesu kok ya. Niku, nek cara kula samriko ngaten kemawon. Nek cara kula lho, Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho. Panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sanegari Ngastina. Malah sanjabaning rangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kaliyan panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedok. Monggo lek lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning Nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gobinatara. Sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandu. Sugih Bandha tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku Sugih Brana Pice. Sugih Bandu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandu? Sugih Bandu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. Nika Bandu. Ah dudu Bandu to, dudu. Banjur sak penake dhewe Ngaten mriko Dik Bandu. Ngomong sik. Aku tak omongan sing ora. Durung pancene ketawa wis ketawa. Sampeyan endi kok rumangsa kula nggawa dolop to? Nggih nika sing marai kula semangat. Oh. Penonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Anika niku ora kula ngrokoke kemekelen kok. Nggih. Kok ya ana sing wong lair kaya ngoten nika. Aduh kan nika wis kena sarape ketawa. Nggih. Nggih, Kakang Tuna. Nggih, mila saking menika, Nger. Samangke menawi cara kula Dewi Banawati dipun singkiraken saking negari Ngastina. Dewi Banawati dipun dawuh
menawi supados kondur wonten Gari Mandalaka panjenengan tasih gagah panjenengan tasih sentosa menawi panjenengan menika pengen garwa widodari kemawon kula kinten saged kelampahan ger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banowati niku urip kula. Banowati niku urip Prabu Duryudana. Kok sampeyan wani ngendika kaya ngoten? Sampeyan wani matur kaya ngoten dasar apa? Melu rombongan kene kok. Kapokmu kapan? Kaya keminter-kinter iso. Keminter-pinter kok keminter-kinter. Kaya keminter-pinter iso ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banowati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banowati kon nyingkirke nek ora wong. Aduh, sepatune anyar. Kerfil. Kerfil kok pamer. Nek cara nggen kula niku ora dinggo. Arek iki sampean. Niki tokone anyar e. Pajake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok menggoke nenten kabeh. Pun mboten gagas sepatu to? Nggih. Mbok kaos kakine ganti. Lho niki modele. Sanduwur kemiri niku model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng wangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Omong-omongane ngawur. Senengane sak penake dhewe. Taplak kok nggo surjan. Nek ngen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampe iso meneng mboten? Sampe iso meneng mboten? Ora usah melu-melu rembugan. Cengengesan. Kula mboten ya. Kakang pembantu. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine sampeyan omong kucek terus karo Bengawan Duna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggone le tuwa. Mubeng-mubeng napa? Anu mrenahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetapi para sata Kurawa. Kartomarmo wonten timbalan. Kurawa kok nyekel maling sing wani mapan kanthi lengleng paman Mang Budal dina niki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo cek pate kula dereng.
Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara tuwuhe mapan ana ing Taman Sari Negara Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka. Jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Monggo kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jrambahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya mengletmu mepe ki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane. Bagong, wonten dawuh ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Padha wae. Engkono batur nang kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora mung abdi, ana mung abdi wae kula teng ngono karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek munggo sok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Anyen gendrekku niku kudu tak kerepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Tobat yo kowe piye saiki kowe njaluk apa apa kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Pramis mari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke Sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Iki ora iso diuculi karete. Wong enten iki ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo ora gumantung le nyawang. Iya, wae tobat kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel.
Wong bagus sing marai terus. Nek cara aku ora butuh bagus. Urip ki butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati Batobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi utawa ditip ek abang. Ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponokawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokano kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko aku malah kepenak aku nggone nampa kapan dadi gunemamu. Aku luwih cetha nggone nampa gunemamu Bago. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki prames mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa ing arep omong kok bingung. Ngomong apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku. Kusike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya. Pit-pitan piye kok iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tetek-tetek ya. Rasa malang kere. Ngopo kok irunge mbas-mbus? Upama ngene ya apa jenenge? Diselingi riyen nggih, Prataruna Angujiwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen banget iso ono. Ben aku kowe minggat kowe. Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten, Bos. Rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Coba. Sapa? Wedan. Cingkara bola upata. Piye nek kowe karo aku ngono mau? Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Coba. Aku ora weruh. Lah wis gagal. Ini ya menang Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter?
Ngenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbukanku soalé kowe ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam jemuah kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Anjing Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngrembug impen dirembug sik werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Mimpi kok manut. Wis jandek jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mungkin ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure Gandayane gondoyoni titiyane gandayane. Titiyane bentar gandayane. kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Iki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun Bapak. Wah, jangan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngastina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Arep pentas ning lingguhan, kon sabar sik ya. Nggih. Apa mau ngomong Bapak? Mimpi. Puspa tajem itulah mimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diradosi kali anu Sapa? anu. Alah. Mula-mula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Ngimpi niku wernane jambon. Nah, terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Jigel. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajeng anu. Mbok upama tenggang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke sampeyan duliti sabun. Kula nguceke terus kula cemploke tenggen bilasan pertama, ember pertama belum ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua terus belum nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Wis.
kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Terus aku ki yo ngimpi. iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Ora nek munggah loro ya biasane. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing indah-indah Bagong. Walah, asli iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. terus Ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Monggo sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem najan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo njaluk apa-apa kok mesti semoyo. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Tetel kae pelok. Ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragate. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mele tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Tobat. Ning aku tak nanteng karo kowe, nek upama nggon impen iki dadi dadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Acopot kesisan. Ngawur. Maksude Piye? Iki Sebanowati di luar konsep ra masalah. tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nang Tenang. masuk. Jan-janine matamu. Bagong iki apa sapa kok dinggo. Asli? Iya tenang. Wis jojo lingguhan. Ayo lingguhan. Sing apik ngaturke apa wigatine bengi iki. Ide yo. Tak lho. Konjur yo Dek yo piye? Kowe ra wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung nyambung menjadi. Sobat mikir kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyeneng kaya angel golek wong kaya ngene. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucal. Sobat.
Nyengkil. Yai Putri kaya ngene. Ora. Urung wis nyosor kok. Ini Ger. Ya, Wis mendo seneng-seneng arep janjane nek nganti konangan Ndara Duryudana mbuh kedadiane so banjir gede. iya